monggo para pamirsa nggih. Saya wonten katebian ingkang mawon pakat kalian kalangan nggih. Babak danau kecil akan segera dimulai. Praton jaling wadyo bolo kamu sakiring suwing bangsa munyuk sorak rame kumulo suarane bata rupa pindha alun ing samudra pasat kaparing para wadya laras manunggal sorak rame kumulo suarane bata rupa pindha alun ing samudra pasat lampahing para wadya Borang pasaji kanggo sangka kanggo yodo keping pralapika jangka ing saratuga sarana kadilan kudo laras manunggal sorak rame kumulo suarane bata rupa pindha alun ing samudra pasat lampahing para wadya Segrakep Suku Tunggal sorak rame kumulo suarane bata rupa samudra pasat lampahing para wadya laras manunggal mulai keluar berdendang luar biasa. Yo ya Kemah audio profesional konflik cebrek dulu berkaranya gunung gitu Segakep sebetunggal Kanario Amo Perbowo Songo Ngicaliang Koro Murko Durjono Budi Canggolo Sakabring Sukerto Mugi Lebur Papan Tampo Dadi Gatyo Tumindak Kangalus Nuwake Kanan Di Penik Gemari Pahloh Jinawi Jumbuh Kang Kinayuh Sembodo Kang Sarwa Sinedyo Basuki Kakak Iki Rahayu Kang Sarwo Tinemu Koko sing duka kang kumelun kinen sumundul oleh aliat mertang dari tipaing gusti kang kasat netra sing mapan ana kayu ana watu ana banyu ana lemah sak mengkone bakal karsoyo karseri sang pawang kang kinaryo kang guru sarono sak mengkone kang guru dalan sumusuping dan halus sing duwe watak alus sing duwe watak sejeneng uga sing duwe watak kasar mugya nyaliji atut lutut atut wirama manunggaling cipta lawan rasa
rasa pangrasa kinarya caket marang kersaning Gusti Kang Murba ing dumadi kang kinarya anggelar jagat saisine. SBC mau nyandi, semangat nyandi. Ana sekar mawar warna pethak lan abrit. Sak mengkone sing warna abrit kinarya lantarane titah sing gani watak kasar parandene mawar warna pethak kanggo titah sing gani watak alus. Uga jejang keping sarat-sarana sekar Gondarum sekar 200 kantil uga kenanga. Kinan kusing dupa kang kinarya sumundul ana ing aliyat kapti uping sumiliring samirana uga lamat-lamat tumeling bangsa munya anggranging Pateng Cunarata teja kang gedene sak sada lanang kang jebedhur saka ing kiblat Patmanca Lima sak mengkone kinarya saya dangu saya cedhak saya celak bakal caket marang sakti wetengening kalangan kang sak mengkone bakal kanggo pratandha budaya Jawa uga laras manunggal kang kinarya nglipur dhumateng sagunging para pamriksa. Pamuk kang kinarya ambedhah angkasa. Ayo kanthi panyuwun tunggal. Guru nyuwun pangestu tunggal bapa nyuwun bapa. Hape. Ya. Studio SGD channel Wong Tunggal dan lainnya channel ini berikutnya saya ketemu pundi Pak ora. Kula nyuwun kepuakipun. Kepuakipun Bapak Ibu sedaya para pamirsa nggih. Nah, keploke. Yang sebelah kanan ini tidak ada yang tepuk tangan, yuk tepuk tangannya. Ya. Iwang tawar ini celayang. Orang jalur belajar. Jangan senang Keramaian yang ada, saya panggilkan beca. Kereta tak berkuda, beca, tolong bawa saya duduk sendiri. beca kulari, bagaikan tak berhenti. Beca, tolong hati-hati.
kiri sambil Ohoi, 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 ohoi. lihat becak ulari bagai kata berhenti becak tolong hati-hati. Yang kecil Terus yang lama ada enggak? ini sejengan. Oh sedengan. Ini yang gebading. Gebading Ya, ini gebading gebading. nek kowe wek dhewe iki bigil. Ayo cok, sikir. Sing tangan dhewe kudu malah mbedeguk. Gemoy pak. Oh yo. Hei hei. Woi. Ya, oi. Ya. Yo, ambekan sikir. Yo, salto sik kok. Ya guguk ora iki. Ya, ame belalang kupu-kupu, siang makan malam kalau malam minum susu kental manis dicampur gula Jawa. Bapak jangan nangis ditinggal mama kerja. Oh ame belalang kupu-kupu, siang makan sapi kalau malam minum susu perawan segera karuan, susu rondo segera sepiro. Waktu kecil aku gak tahu yang mungkin ku setia
Mosok. Oh iya. Ya atraksi lagi. Yo satu yo. Kok bener-bener nih atraksi itu ono sing nyawer le ya le. Ya mumpung iki sing buat salah. Woi. Yo. Yo, kan mosal tuh, sing penting iso karo wani. Oh iya. Anak tak tironi ning kok iya. Wah yo. Kok ikut. Ya, kebak ikut. Aduh, yo wis kene wae. Wes. Wis, Iya yo. nang sarangnya Pak Dir ada duit le. Oh iya. Ayo sing cilik. Yo, terus. Yo. Yo. Nah. Yo. Yo, wis ya. Yo saiki sik dibadik. Niku mang paling unjukan Pak kata vertigo, Pak. Kene. Oh iya. Ayo ger. Woi. Os. Oh iya. Yo. Iya. Yo. Oke, yo arep jepale ora iki. Oh iya. Wis. Monggo ke Pak Mudi. Aku asam urat ya. Macak kalem cah gah. Wah, Wis le. jos. Wis. Iki kaca buri sarana ya. Nah, iki ngadeg sik dikenalke satu persatu. Oke. Ngadeg le, ora apa-apa iki. Wah, cita-citane sih dadi apa iki? Woi. Polisi. Polisi. Lah nek Ya. kok nek polisi kate ngantek alise ngantek jelari tayu men lek kowe. Ini maju kene mang ketok le, ketok YouTuber kene le. Besok Hadap sana. besok mamake kon pasang wifi ki nonton videomu ya le. Nah, wis. Cita-citanya mau jadi polisi. Jadi polisi. Nah, iki yo cita-cita yang luhur. Luhur nggih. Lah mergane pripun, Pak? Makanya kan polisi nyamanke warga masyarakat. Ngamanke ngayomi, ngrojongi, ngono Pak. Wah, pokoknya ngono kuwi. Lah nek niki tok ketinggalan dados polisi estu, Pak. Ah, Mriki tok. Wis ana pangkate. Sersan 2. Sersan 2. Iki wis mlebune Bribtu. Unyeng-unyenge 1 2 3 kuwi bintang 3 sesuk. Lho nek iki kok mesti nek dadi polisi sesuk gawane nilang wong. Besok ngamanke warga masyarakat ya le. Ya. Bidange Ya. dhewe-dhewe. Nek Ya. Pak Gareng ngamanke kendang. Ngamanke kendang kuwi. Yang ini jadi polisi. Wah, ini nek jadi polisi. Begini. Daging iki Ya. kali iki. Yang mau berdonasi silahkan. Loh, kok undang-undang donasi ini pripun, Pak? Kan maksudnya membantu Oh, menjadi polisi. monggo, Donasi monggo. doa. Doa to iki tak kira iki dek kaya pambiyantu sing iso dienggo nyogok. Mergane ngene Dik Jarot iki Pripun, Pak? bener iki sing wulan sawal ya. J. Jumbo karo pentase kuda laras manunggal iki isih menghormati wulan sawal. Nggih. Karo seneng-seneng bareng dasare danane yang melimpah. Oh, ngoten iki. Nah. Nggih. Jadi ning ngene sik mirsani kan walaupun iki wulan sawal Nggih. wis tanggal tuwa. Oh, ngoten. Leres apa, Bu? Wah, Tanggal tenan tuwa. sebule tanggal tua tenan. Wah tak kira singen kok ngamuk kok kuwi mentek pirang wadah. Monggo Mbak Nurli saged ngebet. Oh, sanes to, Pak? Ya udah nuri Pak kira Nurli ya, Pak. Siwi. Teni, Pak. Ya. Iki polisi. Nah, terus sing iki sing duluke. Oke, maju ger. Sing oleh salto kaya kitiran. Yo. Wis ora apa-apa iki pokoke Ayo kita. jadi hilangnya ada posisi gini rung teko sing penting semangat. Ora masalah ya. Namanya siapa, Dek? Apa, Dik? Bima. Cita-citanya jadi apa, Bima? Polisi. Polisi kabeh. Itu kayak polisi. Biasa siji apa ger-ger? Kene ngadeg ger. Nek kabeh kira-kira jarak jadi polisi aku tak malinge pokoknya iki. Apa, Dik? Gawean. Namanya siapa? Marel. Marel. Cita-citanya Cita-citanya jadi apa? Wah, tenan topa. Saiki ngene, kowe Pripun? dadi maling. Kula tak dadi malinge. Aku tak dadi Hakime. ora, Lah pripun? tak tukang indik bojone wong wae. Eh. Lah kepiye lah? Bahaya loh itu, Pak. Jangan dong. Yo nang jaman polisi semua. Nggih, iki wis telu to? 3. Kurang siji. Mana yang satu? Nah, ora apa-apa ngadeg banyake dosane dhewe ora apa-apa. Jenengane Sembrono, Pak. Ini namanya Om siapa? Broto Sukar.
Broto Sukar. Sultan Pak Broto sinten? Broto suka. Iki nek miturut asmane. Nggih. Iki sabu iki kudune sine duit. Kok saged? Ning iki sine rokok klobot. Lah sabune pun ketinggal iki lho, Pak. Eh? Nak ucap hello kita melambai. Harimau. Harimau ya. Wah, iki kira harimau angaya. Harimau benggala. Ya ampun. Niki Pak Broto. Broto Sukar. Oh, nggih. Cita-citane sing apa? Cita-cita hidup sampean. Cita-citane napa Pak pencapaian? Gendang. Pertanian kepripun Pak? No. Pertanyaanipun. Taninya supaya panennya melimpah, ngoten. Mboten nonton omong, ngoten. Ini kan termasuk ini sepuh. Nggih, ini sepuh. Niki nyuwun dungane kangge sedherek warga masyarakat Kulipuron taun Iya. ngajeng panene supados pripun? Melimpah. Amin, Melimpah, nggih. melimpah. Amin nggih. Amin ya rabbal alamin. Wah, iki nek dadi polisi sok patroli terus iki. Ya wis ngomong ngene terus. Gur semelaku nek ilang wong, Pak. Semelaku gur wong kelakepan pe ditilang. Oh iya. Gua kayak wong jajan kok pengen kuwi ditilang. Kayak polisi semua, ya ampun. Nah, ini terus Ini kan joget deh Pak, apike iki Pak. nah iki upama terus skenario kita harus piye? Joget Joget ya. ya, joget ya, joget ya. Joget ya. Joget ya. Joget. Lagunya apa? Lagunya apa? Request apa? Kita Request lagu. apa? Hah? Nek polisi ini sing ndi sing tak cekoni. Apa? Kepinggir. Nek request lagu ku ora loro nek le. Ora apa-apa wis Ora bayar jadi. aku iki apa request. Lagune sing gaul ora apa-apa. Apa? Heli. Heli Mas. Loro toyo. Lah ya bener ya Pak. Profesi polisi itu identik dengan heli. Nah, Soalnya ngasto anjing pelacak. Nah, ora nek iki ora digo ngacak. Lah napa Pak? Digoleki mrica. Anak sekecil ini sudah gelut dengan heli. Ngawur Pak Mudi. Dia dituruti heli ora apa. Heli Mas, heli. Pokoknya manut karo itu. Betul ya. Joget ya. Aku jane iso ganong lene aku nganggo jarik dadi rasa diwarai. Betul. Jo. Pak D iki nek Soeharto iso ping 18 lho. Neng rene kok ndak awakmu do meri. Nggih, Ora salah kok. boten sah. Sesuk nek sing payu kon ganong Pak Dewi. Yo, heli do joget kabeh. Heli, joget semua ya. Yo berpadu dengan waktu. Ayo heli ne joget lagi iki heli ne. Tidak nongkrong